Kilo rek tarifyono oma regone 180 juta. Lokasine iki ndek Domas Menganti rek yo. Teko jalan raya Cuwidek Pol mek 400 meteran rek yo. Omae koyo ngene iki rek yo. Lah wis aja langsung masuk aja. Gak suwe-suwe. Lah, kamarnya ono loro. Masalah carport nang kene sembarang mobil iso mlebu rek yo. Tenang ae ojo kuwatir. Lah terus nang kene iki kenek gawe taman rek yo. Taman mbopo sampean turun dhewe. Coro taman, coro ruang tamu outdoor yo kenek, gue sampean karek masang kanopi yo. Wis ngono rek yo. Fase tampak depan wis koyo ngene rek yo, perpaduan batu alam karo cendelo. Cuma cendelo sik durung dipasang. Sik OTW yo. Wis. Nah, iki pintune yo sik OTW rek yo. Wis langsung iki ruang keluarga rek yo. Wis lumayan gede kena gaya asinan wong sak RT, rong RT sik mod. Lah, kamar ono loro, iki kamar pertama. Lah, iki kena gawe diskusi karo bojone sampean lek bengi rek yo. Tapi aja lali engko tutuk kono gorden jendelo yo. Wis. Enek maneh kamar iki zigzag rek yo. Oh, apik rek yo. Engko nang kene sampean aturan dhewe kena gendek-gendek barang yo. Apa? Lah, iki kamar keduae. Kamar kedua wis hampir padha lah karo kamar pertama. Terus nang kene iki dapur rek yo. Nah, terus nang kene iki laundry room kena gawe umba-umba. Nang kono wis tak kei fiber ngono iku yo. Iki kamar mandine rek yo. Kamar mandine lumayan gede kena gados wong 23 klosete nggih kloset jongkok. Lah engko sampeyan nang kene karek nang kono drone tok rek yo. Wis langsung digas mumpung ono omah murah. Iki unit ready rek yo wis kate inden-indenan. Yo, iki regane 180 juta, ukurane 4 kali 11. Regane 180 juta nego. Iki lokasine Domas Menganti, cedek karo jalan raya. Info lebih lanjut atau mau survei lokasi langsung japri via WA. Untuk nomor WA bisa cek di bio profil. Assalamualaikum, bye.